Saja arep mundut-mundut lagu ngaturaken kawilujengan. Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin walalihi wasobiyat semaina mabadu. Wilujenging jang nuwun kawula nuwun winantu sagunging karahayon para pinisepuh, para sesepuh ingkang winengkuhing pakurmatan, para nayakaning negari satriyaning praja ingkang tuhu wicaksana, para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab Mahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Bapak Ibu tamu undangan wedine kadang-kadang seniman seniwati ingkang handuduk ngrembakaken budaya Jawi ingkang adiluhung ingkang tansah kula tresnani. Tan katlomben kadang-kadang mudo tuwanggana paguyuban Karang Taruna Jayakarsa ingkang tansah kula tresnani.
Pangapunten ugi para tamu kakung putri trah darah Pancasila. Kepareng kula kumawantun ngadeg abyantar wonten ngarsa panjenengan sedaya. Awit piniji ngayun minangka pambyawara wonten ing aripiniji dawah Surya Candra warsa kepinilih dintenipun Senin 14 Soma Surya kaping kalih Candra nenem 14 Juni warsa 2000 selangkung. Tinimbalan saking panjenenganipun pepundhen kula Bapak Sukaryono Ibu Eni Sujiwati mapan wonten Dusun Centong RT sekawan RW kalih Desa mliginipun Kecamatan Gerih Kadipaten Ngawi wewengkon Jawi Wetan netepi darmaning Sepuh Maharagya Sutomiwaha Siwi ingkang asusilih Kusumaning Ayu Diahayu Francisca Putri Rahmawati sumedya kadhawuhaken kalian Bagus Prayoga Dewi Widodo jalus kembiyanipun almarhum Bapak Suyanto mliginipun putra jalugi saking panjenenganipun Bapak Joko dalah Ibu Nurini ingkang mijil saking Pelampuan kalih RT sekawan RW sekawan Desa Gendeng Kecamatan Gendeng Kadipaten Ngawi. Para-para ingkang nawung ngridha sawetawis atur pangandikan pasrah kasarira Bapak Tohari atur panampi ngiras pambagya harjo kasarira panjenenganipun Bapak Toni mliginipun sawetawis pujanggan ning pawiwahan bubaan ngiras doa mangke kasarira pepundhen kula Bapak Haji Sarkun lajeng pamethuk ing kadang besan Sutrisno Bapak Roni Setiawan sekanipun Ibu waosan kumandhanging ayat suci nyuwunipun Mbak Manten ingkang ngaturaken utawi maosaken ayat suci Al-Qur'an ibunipun Sohibul Bait Ibu Eni Sujiwati. Kepareng kula minangka pambyawara Bayu Imanto mijil saking widodaren wetanipun Gendingan Wali Kukun Ngawi Jawi Wetan makarti sesarengan rias pengantin mua Mbak Eva salon kecantikan dekorasi wedding organizer mijil saking Gerih Ngawi ugi sinengguyung kalian Esa Production Musik Entertainment mijil saking Gerih. Kepareng dokumentasi syuting foto atru foto syuting mijil saking Ngawi dalah Gelora Audio Sound System mijil saking Gerih ngepeh Kilen SD. Wasana para-para kenawung ngridha sampun samakta lan satata mila kanthi maten para tamu kakung putri trah darah Pancasila panjenengan sedaya kula dherekaken lenggah kanthi nikmating ayun seksamaning budi lan karsa. Nuwun kawula nuwun. Nggih Bapak Sukaryono monggo kasuwun mlebet dhateng mriki njengaraken manten putri. Medalipun saking mriki mawon. Mbak Eva manten putri pun samakta napa dereng? Nggih, nyuwun secala 5 menit lagi. Nggih. Kayak lagu ya. Judul lagu. Kayak sing nyanyi Ine Cynthia apa sapa no 5 menit lagi. Oh, sapa? Kekantenan suka pali suka Intias Mangayun duh para tamu kakung putri tanah darah Pancasila kula minangka pambyawara ndungkap rerunsen ing adicara sepisan atur pambuka tumuli kawiwitan wonten kasedening penggalih para pinispuh Bapak Ibu tamu undangan sedayanipun kepareng ingkang ngrasuk agami Islam kula dherekaken maos
waosan basmalah sareng-sareng monggo bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah kalau wau Gusti Allah tansah jembara ketebaning aksama dumateng para umatipun Allahumma amin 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 ya robbal alamin. Sinambi nenggo pangapunten menika mboten wonten tata cara beksan jagoan. Nggih, mila kanthi maten para kadang Eza Production nggih ngaturaken langgam rumiyin kemanggaaken. Nggih, langgame manut nderek mawon. Gak bareng ngangge benging lho ya. Nggo didukani Pak Dedi lho ya. Kono dikek nang barat nggon TNI. Nggih, monggo. Iya yo. Pangapunten mengke langgame disuwukne mantene pun siap. Hae hae. Ya ya. Hae hae. Terima kasih para kadang Esa Production Music Entertainment sampun wonten cecolo saking rias pengantin moa Mbak Eva Widing Organizer. Nggih. Panjenengan jenggaraken saking mriku Pak manten putrine. Oh teng mriku mawon. Nggih, mboten dados menapa. Kepareng sawetawis doyo-doyo jenggaraken sekali kedaton ya Mbak vokalis Mijil Wigareng Tias.
Nggih, mangke mlampah alon-alon. Duh piyong ban wayah punapa to merah ingsun prihatin waspagung ijil titis sonyo Lumantaresa Production Musik Entertainment miji saking Gerih Ketawang mijil wigaring tias manembromo gumeling angkasa runtut narasirama manembromo jengkaripun sekaring kedaton kusumaning ayu diahayu Roro Francisca Putri Rahmawati saking sasana pamadi putri kadheraken Rama dalah ibu Domas Manggolo patah sakembaran lumaksana kanthi alon-alon sekaring kedaton katon mencorong tejane yen sinandra kepareng sawetawis lumaksana mangenjali karenggo-renggo rias penganten kesampun kondang kawentar moa Mbak Eva wedding organizer salon kecantikan ugi dekorasi miji saking Gerih Ngawi telenging kayun ya lantai kaca ning enek istilah iki nek Inggris ngerti ku ya lantai kaca minggah wonten lantai kaca kapundhut gambaripun kalian atru foto syuting miji saking Ngawi ingkang sampun kondang kawentar lumaksana mangenjali temanten Putri Ayu Dasari ngagem basan muslim kepareng kawis tinggal ayu kawis tinggal mangklingi daya-daya kadherekaken panjenenganipun ingkang parem megugati Bapak Sukaryono Ibu Eni Sujiwati pun lenggahaken wonten sasana palenggahan kursi Panengrat Agung monggo laju Bapak Ibu jumeneng kepareng pun samaktoran satoto monggo kepareng kapandu Mbak Janet wakilipun saking moa Mbak Eva salon wedding organizer Mbak Janet niki dumasi saking mriki nggih ya rene balik rene ra apa-apa kawis tinggal para warara cacah catur Domas Manggolo Yudha Talang Pati daya-daya pun samaktolan satoto hangaturaken pun nang Bogo Jenar Bogo Manca Warna Yekti
Tampi mangke saking kepareng megugati Bapak Sukaryono Ibu Eni Sujiwati kanthi bingah jroning manah wonten kaludhangan aring kepiniji Surya Candra Warsa kepinilih. Pakne piye Bune? Ubo rampe Bogo jenar ditampa kanthi lebdeng karya ya Pakne Bune. Bener kandhamu nulat susunan pakubana kaping catur tatkala semanten nguri-nguri kabudayan Jawi murih ngrembaka ana bumi Nuswantara Bune kasinggihan aramane Sekar Mayang kagem manten putri katampi warara cacah kalih. Sekar Mayang sakembaran katampi warara cacah kalih laju rampung manggala yudha lak kalih mawon. Manggala yudha kalih minggah wonten sasana Setinggil Binaturata. Telenging kayun manggala yudha cacah kalih nampi wahyuning judu sarana kagem temanten kakung. Telenging kayun katampi kacihna ingkang hangripta mayang adi Bathari Cacah Sapta, Bathari Rimirim, Bathari Tunjung Biru, Bathari Warseki, Bathari Probosindi, Bathari Lengleng Sari Mewah, Bathari Lemandandu, Purwa Madya Wasana, daya-daya pamit madal masilan. Manggala cacah catur kepareng sawetawis daya-daya kepareng jengkaraken manten kakung mewah dumas nderekne manten putri kepareng dipunandhapaken saking sasana Setinggil Binaturata manjing wonten wisma dalem sujanan. Manten kakung bagus prayoga duwi widodha kadherekaken pengiring saking pelampuan nyaptakaken kanggo bapak ibu mengke wonten ing kemapak. Ubo rambe kagem upacara Daud Mbak Janet abon-abonipun kasamaptakaken. Pangapunten Bapak Haji Sarkun minangka pujangganing paewahan ingkang maraga ndhawuhaken temanten menika sawetawis wekdalipun tabuh sedasa langkung sedasa menit. Pangapunten mbok bilih kala wau mboten tabuh sedasa. Mila kanthi maten krumua Mbak Eva Widing manten kakung kadherekaken keluarga klawangsa pengiring saking pelampuan kalih gendeng daya pun samakta Kebogiru Eza Production Kebogiru rumiyin ubo rampi abon-abon jangkep kasamaptakaken wonten ngandhap Tarupagung. Mantene mlampahi alon-alon rumiyin. Manten kakung mlampahi alon-alon kalian ubo rampi. Monggo para kadang Kebogiru. Mlampahi alon-alon pengiringe dirantos rumiyin nggih teng mriku rumiyin. Ubo rampe kajenge dipun siapaken para penderek pengiring kasuwun sedaya mawon monggo kadherekaken jengkaraken temanten kakung
lumaksana mangenjali manjing ning madyanipun sasana ngandhap Tarupagung penyanipun Bapak Haji Sarkun ingkang wenang ndhawuhaken temanten keparengipun samakta lan satata daya-daya mangke pangapunten para kadang Esa Production Kebo Giro Sesek Suwuk. Solawat vokal mangke dipun samaptakaken para kadang Esa Production. Nggih, solawat vokal dipun siapaken. Bapak Ibu kula aturi jumeneng sawetawis kewula monggo Bapak Ibu pujanggane paewahan Bapak Haji Sarkun nyaptakaken kanggo dhaup temanten kekaglih. Ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawatullah alaika asraqal badru alaina fataqat minhul buduru mislahus nikmar ya wajah sururi ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta batarun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habibi ya Muhammad ya ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam salawatullah alaika marhaban ya nurul aini marhaban jadal husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairat da'i Bapak Ibu kula aturi lenggah malih kanthi merdu mrikane kayun suksamane Gusti Karso.
Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Kodok ngurek utawi laras moyo para kadang. Kridaning ati tan bangkit ngasurake purbaning Gusti. Budidayaning menungso tan kuwawa ngungkuli garis sing maha kawasa. Siji pesti, loro juju, telu wahyu, papat derajat, limo kabegjan. Upacara sakral panggih daup temanten kekalih Persi Kraton Surakarta hadiningrat pun pandegani panjenenganipun Bapak Haji Sarkon rampung tanem jeru umpama kawit ing sabda daya-daya kene-kene nggih tak derekne anakku sakloron tumuju ana sasana paningrat agung. Rambung kepareng pam sawetawis lumaksana manganjali babar pisan larase moyo manem Bromo sapunika sampun rawuh temanten kakung lan putri pindha sasangka tumedhak samangke Bapak Roni Setiawan, Bapak Roni Setiawan sekalian pun Ibu kasuwun tindak mriki rumiyin mengke mapak besan Jawa Tasta rumiyin. Yuk temanten anyar sayane gilar sino Bapak Roni dateng mriki utawi derek foto kemanggane. Langsung mapak boten napa-napa nggih ngringkes wekdal. Bapak temen Ibu Kiring. Monggo besane dipapak. Mas.
loh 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 ae iya saya patut so langsung mapak bisa so mas loh iya awit pikantuk berkah saking Gusti ingkang akarya jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala awit pikantuk berkah saking Gusti ingkang akarya jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi lulus upacara sakral panggih Mbak Manten Mas Manten jumeneng sawetawis berdiri sejenak mempelai pengantin berdua memberi penghormatan kepada beliau Bapak Joko Ibu Rini kepareng sawetawis estuning galih mugi anggenipun memangun bebrayan dadiya kakeninen-inen keluarganipun dadiya keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah Allahumma amin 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 ya robbal alamin mapak besanipun kekalih penyanipun Bapak Sukaryono Ibu Eni Sujiwati kanthi jawatasto kalian Bapak Joko Ibu Nurini pun minggahaken wonten sasana setinggil binaturata pun minggahaken wonten sasana setinggil binaturata daya-daya lenggah anggono raras wasana mangke ingkang mapak besan penyanipun Pak Roni Setiawan sekalian pun Ibu jawatasto kalian ingkang kepareng mengkugati dalah jawatasto malih Pak Roni Bapak Roni sekalian pun Ibu jawatasto rumiyin minggah rumiyin jawatasto kalian penyanipun Bapak Sukaryono Ibu Eni Sujiwati dalah Bapak Joko Ibu Nurini kekantenan suka parisuka suka intias mangayun wonten sasana paningrat kawisti ngalimbang kadang besan Sutrisno sampun marak sowan nggih Pak Roni foto rumiyin Bapak kalian manten sekalian pun Ibu nggih ibuke sebelah mriku nggih kekantenan Gema Wahyu Ilahi kumandanging ayat suci Al-Qur'an menika mangke ingkang wenang maosaken penyanipun Ibu ingkang kepareng mengugati Ibu Eni Sujiwati nggih operator son niki miki dugi mriku mboten monggo dipun paringaken pangapunten para tamu kakung putri menika pamundutan saking mantenipun ingkang maosaken ayat suci Al-Qur'an menika ibunipun priyangga Ibu Sohibul Bed penyanipun Ibu Eni Sujiwati mila kanthi maten tetep sekeca lenggah kanthi merdukaning kayun seksamaning budi lan karsa
Mas diparing nih ibu tenginggil mawon cekap boten kabelipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradullah qardan hasanan yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Walladzina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. Ulaika humus siddiquna wa syuhada'u 'inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum walladzina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ib la'ibu wa lahu wa zinatu wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad kamathalin ghaizin a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatara summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم. Akhirat alhamdulillah taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumandanging ayat suci Al-Qur'an kasariro ingkang mandhegani penyaripun Sohibul Bait Ibu Eni Sujiwati. Estune kalih mugi berkah saking Gusti ingkang akarya jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala tetep tumandu dumateng teman-teman kekalih Bapak Ibu besan ugi Bapak Ibu Sohibul Bait lumeberipun para pinispuh Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yu adik sekalian Allahumma amin amin ya robbal alamin. Kerobongan sungkeman keparang daya pun samakta saking rias pengantin mua Mbak Eva wedding organizer salon dekorasi miji saking gerih menawi Bapak Ibu sampun sami tepang nggih Mbak Eva. Mbak Eva menika wonten samping kula ingkang mandu menika Mbak Janet wakilipun Mbak Eva. Keparengipun samakta sungkeme marang Ibu Pertiwi Eza Production Music Entertainment monggo. Long ing gringo mangu mangu upacara nggus pisan tinar buka wonten ing sasana paningrat agung upacara kerobongan kapurwakan sembah kolbu sekaring kedaton sumungkem marang juru rabiya juru pangayoman umpama kawiceng sabdo Kang Mas ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk panjenengan sedaya kalepatan nyadong duka ingkang kathah Kang Mas Siadi sungkemira tak tampa pangestune Kang Mas tumuli tampanono monggo pun jumenengaken disayang nggih saged cipika cipiki
babar pisan punanggeris kalolos saking walikat gigiripun temanten kakung saking kepareng kusumaning ayu Diahayu Francisca Putri Rahmawati rampung kepareng slopipun manten kakung kalolos jejengku sesendokan wadono tumungkul hamarikum jemo sawetawis kene ger anakku sakloron Francisca Putri Rahmawati karupun prayoga duwi widodo cedhak karupun bapak lan ibu kene ger pangapunten duh Rama wonten kaludhangan ari punika ingkang putri panjenengan ngaturaken sungkem sangandhaping pepodo duh Rama ger anakku wadon ya kaya ngene trenyuh jroning nolone bapak ana kaludhangan Ki Sira Nglenggana sekabeh luputmu pangestune bapak tumuli tampanana aja lali sungkema marang ibumu sing wis lairna sira alam donya tebusen bebudening ibumu nggih kasinggihan Rama kenenggereni Francisca Putri Rahmawati cedhak karupun ibu kene aja tida-tida berkewuh ya nggih pangapunten ibu napak tilas saking Rama sungkem pangabekti kula kunjuk panjenengan ya nggih kaya ngene swarganing ibu kasunyatan ana kaludhangan Ki Sira Nglenggana sekabeh luputmu pangestune ibu banyu pilih tampanana ya nggih wis kono sungkema marang bapak ibumu mara sepuh ya nggih prayoga bapak titip marang nak wedok tresnanono sak jebate jaman ya nggih kasinggihan duh Rama telenging kalbu sawetawis temanten kakung yuswa pepandhanipun ingkang Rama dalah ibu Rama kula putra jalu panjenengan tansah nyadun duka ing kathah Rama nggih anakku lanang prayoga wis tak tampa pawelinge bapak sing ngati-ngati jasem geri sungkema marang ibumu sing wis lairna sira alam dugut jagat bebrayan iki ya nggih kasinggihan Rama semanten ugi pun ibu kene nggih anakku lanang prayoga dalem pun ibu sungkem pangabekti kula kunjuk panjenengan pun ibu nggih ya kaya ngene sira nebus bebudening ibu kanthi nana tulus ing atimu ya nggih pangestune ibu banyu milih tampanana wis kene tumengko tak sayang tondo katresnane ibu marang anakku lanang sing ati-ati josong keri aja nglalekne wong tuamu saklorone yen wis palakrama ya nggih kasinggihan pun ibu mboten katalumpen Rama telah ibu paring kasih punanggeris kaagemaken wonten walikat gigiripun temanten kakung laju kepareng sawetawis adat widana kacar kucur guna kaya Mbak manten lenggah Mas manten berdiri menghadap sang istri tercinta Mas manten jumeneng pepe pangenjali kacar kucur guna kaya kacar kucur atu teko sedulur kacang kawak dile kawak atu teko ya dene sanak temanten kakung jumeneng ngasta klasa bangka tilambu seket kala jana tinali lawi wenang penganten putri ngasta sindur hawarna gula kelapa yayi dalem kapundi Kang Mas iki tampanana guna kayanipun Kang Mas sithik akeh guna kaya kudu syukur marang pangeran ya kuwi Gusti kang akarya jagat kasinggihan Kang Mas monggo sokne sedaya Mas Prayoga paringne garwa sedaya Bapak Sukaryono Ibu Eni monggo jumeneng dateng mriku jinajaran majeng ilen sawetawis nampi wujude kacar kucur nampi wujude kacar kucur
Pangapunten Duh Rama dalah Ibu sowan malih kula kekalih hanitipaken kacar kucur kunjuk panjenengan kekalih nggih kacar kucur tak tampa kanthi permati sewayah-wayah mbok jaluk bakal tak paringno nggih kasinggihan Rama parimo kasih tanpa pepindhan Duh Rama pun tampi Bapak Ibu manten lenggah duduk bersanding saling berhadapan-hadapan lenggah handun sih sinisian jalaran karo bansih lelumban tenagane ngasmara tatkala dadi raja rapi tampung sedina dadi ratu rapi tampung sedalu kembul bujana Ndrawina tata cara dulang-dulangan kembul bujana Ndrawina menawi wonten keraton wonten laladan sawetawis nggih jeneng gerih kepareng sawetawis reroncen ing adicara dulang-dulangan manten putri handulang katresnane manten kakung kosok wangsulipun manten kakung Mas Prayoga dulang katresnane Mbak Francisca Putri Rahmawati monggo sekedhik mawon Mas Prayoga nggih Mbak Putri menika saged request ngersakne napa astane keng kiring nyekel janggote keng yayi Mbak Putri karo nyawang garwane no la dalah iya tobat 1001 nang alam donya sing paling ganteng nggih namung Mas Prayoga ngendikanipun Mbak sawetawis Francisca Putri rampung dahar kembul dahar kelimah mir sawetawis pun samakta lan satoto juru foto nggih juru foto atru foto nggih kali didahar Mas mirsani ngajeng rampung paring nunjukan terto suci kadang sinoman Karang Taruna Jaya Karya pasegatan angka sepisan wujudipun sop bakso kepareng pun katampi para tamu kakung putri laju kepareng nunjukan terto suci sucining terto mahanani sucining batinipun satpojo temanten kekalih nggih tos gelasnya tos pandangan ke depan senyum termasuk ibadah Mbak manten Mas manten rampung paring ning ke garwa nggih monggo Mbak manten paring ning ke Mas manten Ibu Parti loh telasne Mbak nggih melih mboten napa-napa pun niku hake panjenengan Mbak Francisca kalian Mas Prayoga kula tingali teng mriki ketingali Mbak manten leh ngempet ngelak awit kala wau ajeng sumanding kalian kegarwa sigaraning nyawa Mas Prayoga Dwi Widodo kepareng kapundhut foto aturu foto syuting nyapta kendangga mereka kapurmakan Sohibul Bed penyanipun Bapak Sukaryono Ibu Eni Sujiwati lajeng mangke Bapak Ibu Besan penyanipun Bapak Joko Ibu Nurini kasuwun berkah pangestu kapundhut foto kalian temanten kekalih dalah ingkang Sohibul Bed monggo pangapunten keluarga saking Pelamboan wonten daftar foto napa mboten pengiringe kagem tata cara foto pangesten kala mau ndamel seratan foto napa mboten menawi ndamel daftar foto kula suwun mengke kula waosaken
menawi mboten damel nggih cekap kemawon Bapak Ibu keluarga saking Bapak Joko Ibu Nurini rampung dahar mangke kasuwun enggal tumata kapundhut foto kalian temanten kekalih tanpa beda kagem ringkes tata cara dateng dekorasi foto nyemanggaaken atur foto syuting kalian mua Mbak Eva Wedding Salon dekorasi nyemanggaaken supados saeken plan semua kula minangka pambiyawara ndungkap atur pangandikan pasrah rumiyin nggih foto-foto monggo dateng mriki kalajengaken atur pangandikan pasrah sesulih saking Bapak Joko Ibu Nurini tinalang atur pepundhen kula Bapak Tohari kasuwun miyat saking sasana palenggan daya srepeke metaraman para kadang Iza Production Yayung Bapak Tohari Bapak Joko sekalian pun Ibu monggo kasuwun mandhap sekedhap cep Ra